Petro, Mas Bagong. Pripun kabare? Alhamdulillah Mas Pandu, sae sehat. Wah, dan gandeng niki sasine cek sasi Sawal. Nggih. Kula ngaturaken sugeng riyadi nggih, Mas. Nggih, Mas. Menawi kula gadah kalepatan saha dosa kaliyan panjenengan. Nggih, semanten ugi kula wong sok-sok nek amur ya gegojekan mesti ya ana lupute. Nggih. Nggih. Wah, dan Mas Bagong, Yun, sehat. sehat. Asam urate ora kumat pengajenipun. Malah dielingke dadi kumat meneh. Abuh. Dan tesih gayeng. Alhamdulillah. Ingkang kepareng lenggah nggih ugi sase kathah Mas Pandu. Nganjih alhamdulillah. Rumuse penonton gen awet bengi iki siji. Piye, Gong? Dikapake? Lawang tutup kunci kabeh. Ngok senengane ora. Kenara mungkin kondur ya? Ora mungkin. Kuncinya terus diguak. Ya. Wingi mudik. Mas Petro. Nggih, alhamdulillah mudik. Wah, jan pripun keadaane? Wah, Warga lagi sehat-sehat. sehat pangestu panjenengan. Mudikmu neng ndi? Mudik Aku lho neng Surabaya. Surabaya Adoh ngendi? men. Iya no. Surabaya Jawa Timur. Oh, Pak ibuku kan asli Surabaya. Surabaya Jawa Timur. Jambangan. Yes, akhir-akhir Surabaya Jawa Timur. Guru Surabaya Jambangan. Wulan poso. Wah, Nggih. jan wulan poso kabeh padha nindakake kewajibaning ibadah nggih, Mas. Nggih. Wah, di samping ibadah, poso kuwi uga manfaate banyak. Nggih, kanggo saestu. nge-refresh lambung. Terus niku nggih anu melatih mencegah hawa nafsu. Nggih, tur juga melatih makan yang teratur. Nah, aku seneng nek ulan poso iki. Seneng senenge piye? Full mancing. Iwake ora poso iwake. Oh, Lho, wingi niku ten nggen kula kowe iki dolan ning nggon aku lho. Lah adan asar kok madang iki lho. Lah wong ya adzan asar karo magrib ki padha. Ya dhewe-dhewe kok mosok lagi jam. Iki kok nduk Eka nggih kepareng. Oh, nggih. Gimana? Mbak Eka. Wah, Rene ora ngomong kene lho. Oh, iki omong. Lah piye? Ning kono ora ketok. Ketok siji loro ditakoki aku kan ora apa mula ora ketok. Ora ketok tenan. Oh, genahe. Aku mah ning kene jejer karo Tremos malah kaya kembaran. Ngono dianggap ora padha karo kancane lho. Pomo telepon iki bar iki tutupe dhuwur iki. Iya. Masih semangat ya Mas Pandu. Semangat. Semangat. Harus tetap semangat. Iya. Nggih. Najan ten mburi wau nggih pun bubuk sedelo. Sinten? Kula Wah, wong kene mempeng kok malah. lah ya menikmati to wajan. Aku nonton buta gede-gede kuwi mau. Heeh. Piye? Wah, karo ngemati bakso ora sadar. Lah kok ora sadar? Entek telu. Dadi awak. Turu tangi-tangi digugah kei bakso. Lah ya ngono kuwi kudu njaga kesehatan. Ya. Nek iso kepara diet apa piye Nah. ben sehat kok iso. Aku nek diet kok kean saingan. Kok iso? Lah kok iso? Gareng ngawur. Dadi wis ngono ki wae. Bagong. Lah iki terus Bagong apa ngene iki? Heh, Bagong apa ngene iki? wis ngene iki. Jare Bagong Jolembung. Lah sing arane bose kae. Ngaturaken dening panuwun Mas Petro, Mas Bagong, Mbak Eka, kaliyan panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Sukiman. Nggih. Walah sing wis maringi awake dhewe Niki nyet kesempatan. anu, Pak Sukiman niku nyetujuane niku ajeng ngopeni awake dhewe Mas. Oh Pandu. nggih, nggih, leres Saestu. niku. Iki Pak Sukiman niku pun ngerti kali awake dhewe yen awake dhewe iki Nggih. sasi poso iki do merongos. dolere ning omah iki bar boto glita tak weni gayan bendang do iso nempur. Nggih. Bendang do iso setoran. Lah, Iku. Setoran wis aja mbahas kaya ngono kuwi. Lah Lah piye to, piye? Nah aku didhawuhi Pak Sukiman wis pokoke ngestoken dawuh Pak kula budal kula. Heeh. Pokoke nderek sowan wonten gor ngono ae. Nggih. Gor. Pokoke rasa bahas kaya ngono Lho, kuwi. iki kok ora bahas no. Iki ki ngetokke nek Pak Sukiman iki ngopeni awake dhewe iki lho no. Heeh. Lah nek ora nek tanggapan bu iki sesuk setong bang apa nduk iki? Oh iya ya. Iki sembrono. Lah uga ngaturke penuwun kagem para Nggih. panitia. Nggih. Walah sing pun edian keroyo-royo nyawiske pagelaran ning Sik piye? panitia kok malah mbok edan-edan. Ora tegese edan gaweane iki lho Mas. Oh, no. Padha cancut gumregut, cancut taliwondo tumandang karya ya ta. Nggih. Sing wis keroyo-royo wah nyepake pagelaran ning bengi iki Mas Bagong. Nggih. Walah para panitia iso cekatan cukat cakup trengginas trampil.
Apa Bukti nyatane apa? Nggih. Bukti nyatane wau kanca-kanca. Wah, bareng wis teko kene langsung dimagake ten transit. Wah, transit. Enek sing dahar prasmanan ngono ning mburi kono. Enek sing dahar ning mburi prasmanan kono. Enek sing diladeni wis langsung ditareni unjuke apa, Mas? Lah, rokoke napa? Dahare napa? Wah, jan. Saking cepete wedang urung tak ombe wis dikukuti. Walah. Niku anu kukut ki ajeng diganti sing anget. Heeh. Enek sing latihan tinju ora. Nang ring etan ngono. Kowe nggih nyepaki sampean niku kok. Nggih, komplit bengi iki pokoke. Nggih. Bapak Sukiman nggih tasih lenggah. Ya dongake, Nduk, kanggo Nggih. pae. Lho nek bapak kalau sibuk engko kondore nek wis tancep kayon kok iki kita. Dongake mugi-mugi pinaringan sehat. Amin, pinaringan sehat, rezeki ingkang sempulur. Amin. Sukses selalu. Menyang Sleman kok tuku klopo. Apa kuwi? Bapak Haji Sukiman pinaringan panjang yuswa. Amin. Menyang Sleman nggawa rempah-rempah. Ya. Pak Sukiman rezekine barokah. Menang Sleman duduk sumur. Apa? Terus Pak Haji Sukiman mugi panjang umur. Amin. Menyang Sleman tuku roti. ya. Muga Pak Haji Sukiman banyak rezeki. Amin. Kabeh kok nang Menyang Sleman. Sleman kok ya tuku roti. Apa no? Bapak Sukiman kula diparingi. Hah? Diparingi gawean iki Ya, lho. paringi gawean. Gawean wis cemepak. Nggih, menyang Pati kok ya tuku roti. Apa kuwi? Nak? Bungkus dari ini cantik sekali. Nggih. Sekali nggih. Punika ana gawean, Nduk. Nggih. Gawean. Masih saka ngendi ki mau? Ngersake lintang asmara lali aku ngantian Mas. Mas Sinten. Pak sinten keng? Sinten? Saking Sumatera, Pak. Oh, Pak Ijo. Alumni yo. Pak Mas Pak Ijo ngersake lintang asmara. Alumni Nggih. SMK. Nggih diparingi. Wah. Nggih, Mas Pak Ijo dipun tenggo. Pripun Mas Petro Nggih. dengan mirsani para alumni SMK Negeri 1 Kedawung. Wah, Bukti nyatane nadyan to mung SMK nggih to. Nggih. Ning nyatane para alumni ingkang sekolah ngudi kawruh wonten ing SMK Negeri Kedawung nika delokan gelo. Nggih. Iso dadi wong kabeh, Mas. Sukses. Sukses semua. Wah, Jan, piye? Jenengan nek mengomentari piye coba ayo. Kula senajan to ora alumni SMK Kedawung, Nggih. nanging melu bangga, Mas. Bangganipun. Melu bangga dan melu trenyuh Nggih. atase SMK sing manggone ana desa nggih to. Nggih. Nanging sudah mencetak orang-orang yang hebat, Nggih. orang-orang yang sukses. Nggih. Agosto Bapak Dr. Sukiman. Nggih. Menika panjenenganipun nggih CEO. Iya. Nah, lajeng Bapak Mariadi menika nggih pengusaha luar Pengusaha. biasa. Bapak Karno. Soekarno. Bapak Sutresno Bapak Sutresno. lan liya-liyane. Tore Bapak Sukiman wau sonten SMK tore riyen sekolah mencetak kemiskinan. Tapi nyatane ora. SMK sekolah mencetak kesuksesan. Amin. SMK. Tur ora luput Tepuk ya. tangan ngagem SMK. Ya seneng ing marang budaya. Nggih. Alumni lho dilumpukke kanca-kancane, Nggih. digelarke wayang. Nggih. Nek rapian budaya ya ora karo. Karo nyambung Leres. silaturahmi kok. Nggih. Mergone ngepne. Para pinter ngendikake nek wong sing seneng silaturahmi kuwi Nggih. bakal didawake umure, bakal didawake rezekine. Amin. Amin. Nah, Kunci kesuksesan kaya ngendikane Bapak Haji Sukiman kuwi yen sugih sedulur gitu. Nggih, yen seneng sedekah, berbakti kepada orang tua. Dan itu ditanamkan sejak beliau-beliaunya mengancik ana ing pawiyatan SMK 1 Negeri Kedawung. Ayo. Nyanyi sukses kabeh. pupung ijek cilik Iya. sekolah nang SMK Kedawung. Sik to, iki tembunge lho kok iso mumpung isih cilik. Lah kowe iki nyawang aku iki kelas piro kok iso Ayo disawang ke kelas 6 SD aja patut tok. ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah ya kowe pupung isih Semen, jek Pak. nom jek cilik. Gong, Nggih. nyepelek ki sarjana seni lho pisan. Samono. Sarjana. Paling ora iki eskar ya. Nah, iki Nggih. ketoke cacilek. Eskar. Sarjana. Sarjana Sekarang aja apa, disepelekke, Mas. Eskar. Seniwati saiki iki lho, minimal Sarjana pendidikane kabeh. sarjana. Nggih. ya lah. Minimal itu S1. S1. Aja dipandang sebelah mata. Nah, saya kira SSN. Heeh. Biyen eskar ya Mas. yo. Eskar. Eskar ya apa? Eskar paling ora. Eskar Sarjana karawitan. karambol. Heh? Oh, karambol aku. Ah, sodok. Ya, Mau pamundutane sinten Pak sinten? Pas Paijo. Pas Paijo. Paijo nggih dipitangani. Nggih lintang asmara. Nggih lintang asmara aku Wau tak. ki wonten penyuwunan rujak jeruk barang Mas Pandu. Oh nggih, Nggih. siap.
Mbak Uul kita sih lenggah. Wah, nggih matur nuwun diberkahi. Nyemek-nyemek. Mak Uul ditenggani mahasiswa kabeh lho Mas Kang Petro. Garwa. Nggih. Ya. Wah, jan matur nuwun. Mas Bremoro. Mereka sindan-sindan cantik-cantik yo mahasiswa kabeh. Oh, nggih. Saka isi Solo. Iki Nganti sing cilik-cilik nganti sing jupuk kerawitan. Nek genjo Okfa iki jupuk tari. Oh. Aku jupuk tari, kowe dhewe jupuk apa? Mesin. Mesin. Nang isi ki ora nek mesin. Nyolong. Oh. Mesin komputer. Kok nyolong take maling. Ayo ditepungke iki. Ngandhap Rama. Anu. Iki tetep bapak nyuwun wonten ngandhap Mas. Oh, ngaten. Oh, nggih. Ah, karo disampingi anu, iki pesinden sing radi viral iki. Dek Birgita. Wah. Berbintang ya. Oh, Birgita. Berbintang. Iki pancen bengi iki komplit tok. Ya anggere ndelok YouTube mesti enek jeklik. Dalange ya nggawa bojo. Jeklik Ya. kita. Si dene iki ya nggawa bojo. Iki Dek Birgita sing lagi viral iki. Kenal Mas calon mbok nom kuwi. Sembrono. Oh, piye to iki? Ora percaya. Calon mbok nama sampean? Nggih no. Oh, Ngono. Mayang tiba. iki lho. Piye Mas? Mayang ya Lah santai. iya, jare arep wingi rembukan karo aku mbok kon mara ning wong tuamu. Bila cocok datang saja ke rumah ngono kae. Oh, tidak bisa. Aku sudah milik dalang yang lain. Mas. Iya kok miliki dalang. Ayo sida medun ora? Oh iya, sudah medun iki piye iki Mike? Melolololeng. Melolololeng. Ya, suara suling kumandang suarane. Dasare pengrawite ya nom-nom. Nggih, iki Mas pengrawit Geasoka iki sing ku bentuk karo kanca-kanca ana ning Napa, Mas? Geasoka. Geasoka. Mula kok enek rombongane Sudakir barang. Sudakir ki apa? Suka daging kire. Matur nuwun karo kanca-kanca Geasoka. Walah wingi bar ngiringi bakdan ning Solo. Wah elok. Elok. Seragame nganggo dasi kupu. Wah nggih. Tekli. Bar kuwi kocapo terus kudanan udan deres. Nanti Niki teko lu jak jero. jelik riyen apa? Anu lintang asmara wau. Oh, ya, Lintang asmara. Nggih. Mbak Birgita. Mbak Birgita. Iki singgane lagi naik daun. Betul. Pun kicah Yokun tadi. Betul. Terus benceklik mesti ndelok Birgita. Birgita. Klik Birgita. Ya. Komennya luar biasa. Anda. Hati-hati. Komene piye, Dek? Mendukung semua. Wah ya. Amin. Luar biasa. Mendukung karo sapa iki? Mendukung karo Mbak Birgita. Aja mancing to Mas Mandi. Tak kira karo aku. Kowe yo apa, Du? Wah, iki Iki piye? pasangke ya Mas Pandu. Pripun? Mbak Birgita karo Mas Sadi Bey. Heeh.
aku tetep karo kowe. Wong yo Mas juga. kita kan tinggi-tinggi ya, Betul, Mas ya. betul. Kita kan pasangan ideal ya, Pasangan no? ideal, sampean ya gede dhuwur, aku ya gede dhuwur. Ya pasangan idiot. Saiki apa? Ideal kaya Pasangan karo. idiot. Lah kowe penak entuk dhuwur-dhuwur ngene mesti keturunanmu kok ya lencir-lencir. Nah aku sakmene pasanganku kaya genthong ngene anakku ya galon. Mas Petro, Mas Petro. Dawuh. Mbok coba digandrung di bir kita. Oke. Coba. Pelok teme Mas, pelok teme. Mboten maksudnya digandrung. Oh, digandrung. Nek karo bojone iki kepiye? Diajeng. Dalam sayang. Bengi iki sliramu ketok ayu banget lho Diajeng. Masa sih sayang? Sesuk awake dhewe bulan madu neng Singapura yo. Oh di Singapura kita naik pesawat. Diajeng. Iya dong sih. Naik Diajeng. pesawat. Iya piye diampot. Diampot lambimu. Bisi. Sing mesra kaya Petro lho. Iya. Diajeng. Iya Kakang Mas. Sesuk awake dhewe ya bulan madu. Alah ora duwe dhuwit. Nang Turki. Apa Diajeng? Sikilku mau idak iki lah. Nang Turki. Aduh. Luar negeri. Ora beda karo kono. Turut kijing. Areng mendem kowe. Diajeng bojo. Dalam Mendem kowe sayang. lambemu. Sesuk gelangmu iki diganti sing 50 gram. Sing saya gede ya Mas. Sing masih grame, 24 karat. Ben ketok kelip-kelip. Kalunge tak idolke sing luwih gede. Aku yo Ndak. sendal. Iya. Gelangmu sesuk didol. Aku diganti sing luwih gede. Tuku karet. Dienggo apa? Didet matane tanggane. Diajeng. Dalam sayang. Mobil awake dhewe sesuk dijolke Toyota Alphard kaya nggone Alphard. Pak Sukiman. Oh, Diajeng. Aku yo pengen. Sesuk mobilnya ya dijolke Apa sing luwih? ambulan. Yo apa? Nggawa tanggane. Iri wi. Iri. Ora macange. Iri. Iri nek koyo ngono kuwi. Ayo diaturke Lintang Lintang Asmara. Asmara. Duete Mas Petro kali Mbak Bir kita, Mas Bagong kali Mbak Eka, ayo. Yes. Iya Mas Gogo, kepik sing gawe Rama sing kepenak yo. Nggo Mas Gogon. Monggo, Jaiponge Mas iya Gogon. soka masuk. Yo. Yo. Asik. Asik. Pak Parmi. Jogetnya bir kita yo. Kawan-kawanku. Masuk. Ayo deh. Siapan para ratri mung ing ling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. Rasa kangen hang liputi Lintang bulan habis aksi Rondo bayane datang balen jani Janji saboyo bukti saboyo mati Asik. Ayo bir kita. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batenku. Wong bagus antep neraka hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan arungi banyu sega rasaku ora bakal
Hyang Bathara Ratri mung eling manising ati setiaku iso anduweni marang sang Yasu Laksmi. Sembah nuwun Mas Paijo. Sampun katur lelagon Mas Paijo. Mbok bilih ngesake lagu malih monggo paring dawuh mawon. Yo Pak Jo, Paijo. Monggo Mas bapak-bapak panitia niki. Napa anu Nduk? Ibu mbok menawa ngesake lelagon. Nggih, dari nggih. Lagu napa, Bu? Lagu Napa, Bu? Bu Rini. Tambal ban ini bisa loh Bu ini. Tambal ban. Oh, Banyuwangian. Oh, nggih Banyuwangian. Banyuwangi. Nggih. Nggih bareng iki. Oh. Nggih, Dik kita lenggarin nggih Banyuwangian. Oh, Dek Legit ya. Oh, nggih. Iya, nggih. Dek Legit arep bawa. Dek Legit didhawuhi Pake. Oh, nggih. Minggah, Pak. Iya, Dek Legit. Enggak kene, Dik. Wajah. Enggak, Dek Legit. Kaya kupulan. Legit. Nek gila karo Lek Bagong kene, jejer Pak D kene. Nggih. Iya. Dek Legit iki salah satu siswa dari Sanggar Seni Bromastra. Nggih. Sing beralamatkan Mojo Sragen. Lah niki muridé Bapak. Asuhane Pak Bagong. Keleresan Bapak nggih nenggani rawuh. Oh, Sungkem Mas Bagong. Nggih. Rama Bagong. Nggih. Wah di arep-arep Anu, kare Pak nyuwun dawuh Sukiman. Ibu ngesake lagu apa? Coba nak. Nyuwun dawuh Ibu. Ibu. Oh nggih, Ibu ngesake lagu menapa Dek Legit menika nyuwun dawuh. Oh lali janjine. Oh sambil kemangi. Bisa sayang? Sambil. Bisa dong. Lali janjine. Oh nggih. Lali janjine. Lali janjine. Iya. Bocah yane kok ya urung turu. Iki spesialis jineman. Iki karo aku ya anu kakak tingkatku. Saleting. Saleting. Gandeng aku petuk awakmu ya salim sik wong petuk kakak tingkat kok ya. Nggih, lali janjine. Tak aturke kadang-kadangku sing saka
Solo. Ya, kelas 4 lo kelas 5. Nggih. Kandhani lagi daftar PAUD kok iso kegedean sakmene kelas 5. Mangga lali janjine Mas Madu. Dina minggu sing tak tunggu ya. Nggih. Iki mau para kadang seniman nggih kathah sing rawuh, Mas. Nggih. Kados Om Warno Begok, terus Om Wonten Bambang Irawan. Mas Simon Dalang. Nggih, Om Simon, wah dan matur Pak sembah. Bambang, Om Doling. Bambang Irawan. Nggih. Mak Warno Begok, Pak Bagong Pengendang. Nggih. Bapake dalange. Mas Anom Dwiko mau ya rene mau. Anom Dwiko mboyo lali enten. Wis balik oh. Yo. lali janjine. Lali monggo. janjine yo diracikke Mas Gogo. Asoka. Asoka. Apa artinya malam minggu? Oh, jadi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Nane nano. Elok Ya pengendang. suka Izan. Heran. Ngepose lho. Ki ya suka bikin keleng-keleng kepala. Ora mak itu pengendangnya Mas Gogok. Mas Gogok. Gogot. Iya iya. Oh, Ayo. Masuk. Janjane kowe negani ketemu saja nyubrani atiku sur kowe kancan karo wanita liya
semangate tabuh ucul wae ra krasa. Andane nggih. Dan elok. Nuwun Nduk Legit. Nggih matur nuwun Nduk Legit. Nah anu dolan-dolan mojo mle. Nggih. Salin karo Pak D. Siap ya. Kakak, kok karo kakak. Iki ponakan kok ya. Ya, bubuk ya. Nggih. Entuk sangune aja kayak ibu lho. Sangu sekolah ya. Sesuk nek ning sekolah iya ya. Sak lete ya nok karo kowe. Ya. Sak lete. Salete. Kakak kelas. Kelas 4, kelas 4, aku kelas 6. Aku kelas 5. Nggih. Mau enten sing nyuwun Banyuwangian? Nggih. Nggih langsung mawon Adik Ova yo, Adik Ova maju. Nah, iki. Yo maju mriko. Okva Lika. Gerajakan Banyuwangi yo langsung dibukani nggih teng mriki. Wah jan. Yo, yo. Ini jane nganu Mas, kan yang penari kan ada 2 toh. Nggih. Jane Mbak Okpa kali Mbak Dinda. Heeh, sisan karo Nah, Dik sisa. Dinda yo. Nggih. Dik Dinda sing joget. Terus Guswi sing nimpal. Nek Mbak Okva iki jurusane tari ya, Jurusane tari. Ini Nek sinden yo iso kula sisindenan. dua niki. Luar Mbak biasa. Ova Iki kali tari kabeh iki. kali Mbak Dinda niki tari sedanten niki. Iki apik iki nek joget egolan iki. Ah, ya. Ya. Ya jogetane ya padha wingi kae Mbak Okva sing sinau bareng-bareng karo aku. Alah, Mbak sampeyan. Mbak Silvi anu demong apa piye kene? Mbak Silvi demung. Kok Tata Anu sing joget Dik Ova karo Dik Dinda gitu. Sing nembang Mbak Silvi sisan wae. Ya. Yo, kan mandap yo. Silvi turun pisan iki. Ayo sisan. Silvi. Ayo Mbak Silvi. Silvi Marai nggih. Wah. Yo disuk wektu Reoni. iki mengko sik Durpres. Wah. Iki aku ora jagake Durpres bengi iki. Lah piye, Pak? Ora duit karcis. Mula nek teko ki gasik. Teko mburi yo. Debir kita istirahat sih. Oke, siap. Sir. Sesuk tanjake nek mergo Kowe iki kene kalaris. berduaan karo aku kene ngene. Nggih ngaturaken wilujeng konduripun Ki Anom Dwiko. Menika selak kesesa badhe live TikTok. Arep nyandi kok. Oh, matur nuwun wis disusul kakange. Oh, jan. Wingi TA sing garap ki aku tak unyeng-unyeng ae. Nggih. Silvi, Yuk, gerajakan Banyuwangi yuk sak lembar wae Mas. Yo. Buka balungan dados. Raino
maos Mbak Nuwun. Luar biasa. Sik timbal ibu. Nggih, wah jan. Lho, wah, aku bagai ya. Alah, ya. Ibu ki mesti ngono ora tau negake. Nek roh bocah mesti lek kudu nyangoni. Mas Petro, Mas Bagong, saatnya Doorpress. Pak, Bapak panitia Doorpress, Pak. Karo kanca-kanca bendok. Udut-udut dhisik. Nggih. Doorpress. Nika tasih wonten hadiah pinten, Pak? Anu, Bapak karo Ibu sing mendhet. Nggih. Bapak karo Ibu. Kipas angin karo Ada TV dan juga kipas angin. Yuk, kupon-kupon dicepakke kanca-kanca. Mbok menawa Piccolo oleh TV. TV, kipas angin. Ya, masih ada 2 Doorpress. Ije enek TV kipas angin. Terus kulkas isih ora, Mas? Kipas sik. Kipas. Ya, dari kipas angin dulu. Nomor 1428. 1428. Aku. Ya, Heh, aku. Gonku toh? Oh iki 00148 itu apa? Kipas angin. 428. 1428. Nah, itu kipas angin di. Kipas angin. Ambil. Ambil dhewe. Kipas angin. Ya kan gawa sing kae. Pak, kayak kono ya, Pak. Kayak mriki mawon. Digawa le. Karo aku karo kipasnya dhuwur kipasnya. Ini TV ya, ya. Ini ada TV LED. Ya. 1377. 1377. Ayo 1377. Wala kayak nek. Sini, Mbak. Sini, Mbak. Oh ya, benar 1377. Ya itu TV-nya diambil. Ini, Mbak, TV yang dipajak ini loh, Mbak. Mbak. TV yang ini. Sudah Mas Pandu? Sampun, Mas Pandu. Sampun. Kangge panutup ing gara-gara Mas. Nggih. Bagong, Mas Petro. Yo tak suwun Mbak Mayang, terus Mbak sing dereng wis apa? Adik Tata Anggun terus sapa? Sedaya Sedaya. Dinda anu al artis kanggo penutupan nggih. Semua. Yo todong. Kene wae ning atas kene wae. Di atas ini aja. Yo wis ning ngandhap. Yo, lagune apa aku nderek sing kira-kira kabeh iso. Nggih. Ayo. Wajan. Nyuwun gunging pangapunten kagem para pamriksa ing live streaming mbok bilih wonten enten pamundutan ing dereng saged kula waos. Ingkang saged dereng kula aturake jarakan nggih. Wektale sampun mepet kula kedah ngerampungke lakon. Ora dadi ngopo. Lain waktu kita bisa berjumpa lagi. Ya, Yuk lagune apa kuwi? Tambal ban. Oke, Tambal ban. Oke. diraceki Mas Gogo tambal ban. Kita nambal ban bareng-bareng. All artis. Kia Soka. Masuk tambal Kia bannya Soka. Indonesia. Dadah. Ya, Soka. Masuk.
Mas Fitro, Mas Bagong, Mbak Eka ngaturke napa kagem Pak Sukiman lan para alumni wonten ing SMK Bandung. Derek memuji kagem alumni SMK Negeri 1 Kedawung. Mugi tansah pinaringan gesang ingkang ayem-ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, pinaringan sehat, walafiat, selamat donya, selamat akhiratipun. Amin Allah amin. Mas Bagong. Katur panjenengan Bapak Haji Dr. Sukiman Sumarto, sak keluarga saestu mugi tansah pinaringan sehat, dirga yuswa. Amin. Tambah barokah rezekinipun, amin, Allahumma amin. Ya, Mbak Eka. Kagem keluarga ageng SMK Negeri 1 Kedawung tansah tetep nyedulur ngrembaka dadya siji selawase Bapak Sukiman tansah pinaringan sehat, panjang yuswa rezeki ingkang lancar lan barokah. Amin, Allahumma amin. Mas Petro, Mas Bagong, Mbak Eka ketemu lagi di lain waktu, sehat-sehat nggih Mas. Amin, amin. Ketemu lagi di lain waktu, yuk.